Selamat siang buat semuanya. Lagi pamit jare ne arep niwonani mangkat nyetar ning buyut kulon eretan sing omah dewe kan sarungan kuplukan pinter sulap bisa bonceng rambut sing putih di semir ning dompete ora kari kari sisir curiga ning pikir ditakoni nyengir mabok rangda kali menir grogi e wong anyar ngapunten Rafika oke Asma Pro gemeter kan kita nak uang ngapunten kabehane Kang ya Azel Rafika oke soban balik luyuran geranjingan kenang demit lor jembat nyuruh abah jenggot tetekan suguhane udur samsulan pedesan sinten nok nok leti nok leti nok leti nok leti nok leti nok leti saban balik keluyuran nok leti ning dompete duit iketan atusan giliran rapi sing jaluk jajan nok leti andalane alesan dompete ilang demi alif demi alif laki pamit mamai ani paling sayang ning dompete ora kari kari sisir curiga ning pikir ditakoni nyengir li weruwe mabok randa kali Tusan giliran rapi
pikiran, curiga ning pikir, kita koni mungkir, liwuruan mabok ranggang.